Ayo yuk, terakhir yuk. Aku disogok nganggo kayu. Nganggo kayu. Mugi desa njelok. Heeh. Saya maju. Nah, wah ya pinter. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Ayo jogate yo ngeber. Entuk kita entuk kena. Ngeber? Heeh. Ya. Wah, wis ngene kuwi langsung ngeke. Wah, wis mulai ngene kuwi langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nanti Ngeber. nen ora ngono tangane. Ngene. Lah, Emok ora sudi. Langsung tak puk ngono ora sadar dulu. maksudnya. Nyo, sak yuta. Oke, siap. Yo. Matur. Hitung ndak darani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Kok meng 8? Kowe ngerti ra? Pembayaran iki butuh pajak. Ah, paling pajake meng 1000. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya mau aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mesti dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening ke Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Tak bantu. Iki eneng anu nok WhatsApp ya saka sapa tak wacane dhisik ya saka Pak Ferry Suranto saka ngendi iki saka Jakarta oh iya nyuwun lagu Gubuk Asmara oh iya sing nyekar Mbak Tatin waduh ki transfer 100.000 wow 100.000 liwat transfer. Oh sak yuta kok no. Wo. Sak yuta. Ya wis ora apa-apa. Kokean iki. Ah ya wis ben. Lagu Gubuk Asmara kok sak yuta. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, iki ana dhuwit sak yuta. Ya, le transfer ning rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku enak. Ya. Ya. Jumeneng ki Mbak Tatin Lestari Andayani ya lumayan ya Nggih, sugeng dalu. nah sugeng dalu ngopo kowe kok lorek-lorek Pilek, Pak. Pilek. Tenggorokane gatel ora Ora. sesek ora Ora. sesek nek kowe mesti ya Lah ngapa? ora apa-apa Aku lagi munggah lho. Arep tok garapi. ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Ya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Nang nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus BA aku. Oh iya. Transfer teng kene? Ngono aku. Kira-kira dikeke ora? Kok ora ngisen-isenke wis iki ning Jaban Rangka kuwi ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tahu apa? Ora tak keke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak keke aja kuwatir dhuwit sayuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Kayak wis to nembang kowe kan cangkem pidun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa, Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho,
Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu piro? Iki mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Ning luwih HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa Jelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak kekke ning tandang ana dhisik le nyanyi ora usah cerewet sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo pen yo wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna salam budaya klasik Mas Zain Boyolali. Oh iya. Ya engko diaturke. nggih. Ora kowe gedhe kancane terus kowe medhot. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njurku. Aku kok meninggih kaya sajayar tok pek kabeh. Mboten. Hidung kancane ora. Lah ngene penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ana kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tatini jin ngono rasane saya ora ndek kekuatan ora. Lah kene nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Lah ibune kok ora padha to kaya. Pasti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Iya. Wiwi mani nyingkar nyingkur. Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan iki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Jewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok meko kae. Karo udut. Masa udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tahu tak takoni piye perasaanmu? Wah salah pilih kula Pak. Kuwi jan kaya teng dicemplungke teng kawah Condro Dimuka nanti. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyate kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya nek jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun ngono ora. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene apa ora ketok? Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong mara daya
anu badhe nuweni kelek ngono ra. Ya, maksudnya nek ya aku penen neng kan mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine njowo ora karo-karuan. Oh, rai kok juawa ki piye to? Aku ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ra ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki tatin tak jak mayang ngono. Lah niku tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turu jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku batang ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene iki tok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler aku. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong. Kalau sinten Pak bul. Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Ya dipak-pok. Oh malah pok-pok yo. Apa? Mosok ya semen. Apa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Oh batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi Tenan. iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kok senene goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku tadi ki Tom and Jerry. Tanggere muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jarine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Wes, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya, kowe lak karepe aku ndek buntut to? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ae. Ya. Nek menggo ngentas. Aku sarep mangap lho. Ya mangap. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. None nano. Mangga. Yen liwat aku kelingan gebuk kae yen aku leren ning
Ya mandek kene iki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi ya. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya sajake wis ora seneng karo Tatin. Kaya engko mandek kene apa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lencung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lencung mesti ora ono wong ketemu telek lencung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau ngono. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Kok pas pelajaran turu? Ora turu ning kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Kono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Nah. Gething nyanding. Gendring nyanding kuwi apa jenenge iki? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing ati senengi apane. Paling mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye? Ha padha e kayane. Ya beda. Ya kene Mbah. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Bul padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenone. Kok udu ye? Iya. Kupuk kae nyimpen wajah. Kupuk kae kebak trimo wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula Terus piye nek ngono ki le joget? wong kemayu iki akeh sing gething. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni kae gething apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak arepe dhewe kok. Mongko den kuwi nek ngendhangi trampile ra jamak-jamak. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Boblo apa? Nek dikebulke suarane mak ba ba ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi. Mah Semaput nggak? bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil lah. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi niku lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki, Rasa. Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delon. Awas nek. Manut aku apik wong Denko ki nek karo aku lunak kok. Dikendangi sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lirar joget piye. Ya. Delok tangane le util-util. Catatan sajroning ati datang lumpur saya merati aku kowe tadi karwa markolere gubuk asmara aku arep bakul wedang wae kok Ngapa? gah aku Lah
Mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lho apa? Tekok ki sekendang kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya. Bujuk raimu. Aren tok nesu. Salah ngono kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asmara. Lah aku piye leng? Versu Banyuwangi. Versu. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Jogate yo ngeber. Entuk tak gitu kena. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Gitu joget kayak ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Iya. Lah wis ngene ku langsung ngeke. Wah, wis mulai ngene ku langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nambi ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewohke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Ah, kowe ra ngene. Ah. Entar kowe mulai ngene. Ah jenengan? Lah aku yo ngetot ceneng burine. Teng. Nek ora ngono tengane. Ngene. Lah? Emok ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Emok wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya dan ya matur nyonya ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah dilopa. Nyo, sayu to. Oke, siap. Matur. Hitung ndak darani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Aku ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra, pembayaran iki butuh pajak. Paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Lho, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya malah aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku ki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mesti dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening ke Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya ngerti. Wong mecucu ora tak iling-ilingi kok. Sing copot apa? Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Mbok. Piro kuwi mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok mlaku mundur tak kira. Bul saka mburi. Iya. Saben bengi nyamang Tante. Ya nuwun ngapura ya ana aku ki karang dalang rada ra duwe dadi kendange saka Mika. Ya ora apa. Cili-cace. Ya jejere. Sopo jejere? Mbak Aprilia. Ya saka Magetan. Oh iya.
Adoh-adoh sindene. Aku wis rawani ngejak sinden Yoja kono. Heeh. Ya. Yen maja mong karo jana kuning Mbak Lia. Ya suarane rada serak-serak. Ha iya. Jejere kembang wae sapa iki mau? Mbak Elisa Orkaros Alarso. Oh iki to sinden Elisa iki. Heeh. Nomor 3 saka aku iki Mbak Elisa. Ya. Jejere. Monggo, Mbak. Sapa kuwi ora ketok raine kuwi? Oh. Mbak Compe. Ya. Kayak sapa sing sing pesen jahe kae sapa kae Dik? Gepuke nang mburi kene dak-dak. Sarwi. Ya, jejere meneh Mbak Tatin. Wah iya iki sing sering gawe horeg. Ayo semono diglundungke ra iso horeg. Iya, mangga. Panas, patras. Udan. Ayo, parian. Ya. Neno. Ayo. Wah, wis suwi mesti le mikir. Dusun Jelok. Desa Jelok. Ah, Kecamatan Cepogo, Kabupaten Boyolali. Sora. Kowe kok malah mendonong. Kula ta, Pak? Ha iya jatahe kowe kok. Wah, tak kira urut saking mriku. Urut-urut apa? Urut ya ora mari kok. Lale ngurut salah kok. Heeh, ya wis ya. Kudune medun kok munggah ya ora. Ya. Ana talok Wah. Terus? abang warnane. Mugi warga njelok lancar rezekine. Amin. Nah, digeret-geret mrene saka Mbak Ria. Ya. Mbok mau Ria sike. Nek aku dendam kok karo Tatin kali. Ya. Ya, mangga. Aku melok. Apa? Melok. Melu. Hah? Melu. Oh, melu. Maksudnya niku lho. Oh, tak kira nek melon. Oh. Melane pundi? Kuwi. Kuwi kok ramengo. Ayo, aku melon. Neng Mali Kukun. Neng Mali Kukun. Warga njelok. Heeh. Mugi guyub rukun. Ah, apik iki. Oh, tak kon parikan kabeh iki jejere. Ya. Mbak Aprilia. Ya. Lahire mesti bulan April. Oh. Mei ana iki mesti bulan Mei. Heeh. Juniem iki mesti bulan Juni. Juliah mesti bulan Juli. Pokoke wong iki wong wedok iki anggere jenenge manut sasi mesti jenenge sasine laire kuwi. Oh. Nek September ya Septinem. Heeh. Sapa Septinem apa Saptiteng? Heeh. Ayo. Ana kodhok Ana kodhok.
cacahe selawe Cacahe selawe. warga jelok Heeh. sehat sedayane Sehat sedayane. Jejere ayo sak kowe. Oh, ora sak gedabikan kaya ngono kuwi. Mikir set ngono kowe. S2 kok mikir parikan kok dadak sirahe tekan mburi barang. Aku iki Kang Senen Rupa Joko. Ngapa? Mengko rampungan wayangan arep ketemu. Wow. Aku ka sing do sehat-sehat kok milih Joko. Cah umbris-umbrisen kaya ngono kok. Ayo. Aku rapati semok. Ah. Neng Neng seneng goyang-goyangan. Wah, lah iki terus. Mugi-mugi warga pundi jelok bebas virus corona lan lumintu ing karaharjan. Amin, apik kowe. Anu apa jenenge apa pikiranmu selangkah lebih maju dari teman-teman sinden. Iya. Ayo, Compe. Jeneng kok Compe. Tak takoni asmane sinten, Mbak? Compe. Oh nggih. Aku Cungtit, aku ngono. kula gawane cong wedut tak Apa? Aja ana dalang Cong Waidut kae sik mayang awan mau dalange Cong Waidut. Wis tau ngerti wayang Cong Waidut lho? Urung. Wis apike rasa ngerti. Oh iya. Yo. Ayo, Cek. pakai rok Wah iki pakai rok wirunya 6 birunya 6. warga jelok Heeh. bagya mulya murid tentrem Amin. Ayo. Dilewati, tatin dilewati. Ayo. Iya. bengok-bengok Bengok-bengok. manuke mabur Manuke mabur. Mbok wis nengno wae kok ora bali dhewe. Terus warga wae desa jelok heeh. tansah subur makmur Nah, pe arupa mabura kae ning iso gawe subur makmur. Iya. Jejere sapa Mbak Ani? Iya. nggih tangi esuk Tangi esuk mangkat subuhan mangkat subuhan. mugi warga jelok Heeh. tansah pinaringan karaharjan Ya, apik jejere. Engko rak sing pinggir dhewe kentekan ukara. Ra iso parikan glundungke. Iya. Ayo. jangan tahu Jangan tahu. dicampuri tempe bosok Wah, wis enak nang kono kuwi. Terus mugi tansah rahayu sedaya warga jelok tempe bosok dadi njelok. Iya. Ayo yuk, terakhir yuk. Oh, aja manut gustine. Kudu duwe ide dhewe. Ampun diwarai Gusti kok buka kathon. Niku mun buka dhewe. Ayo. Anu ayo yuk guys dengan. aku disogok Lho, tegese iki disogok dhuwit ngono lho. Terus ya ora ya pancen wis. nganggo kayu Terus mugi desa jelok heeh. saya maju Wah ya pinter. Yo, bacute sapa Mbak Ayu? Ano neno, mangga. panas udan panas aleng-aleng capek
caping gunung ki nek penak ki ya ayu kuwi, aja pindah-pindah. Ya berarti sinden telu sing anu Ahnik karo Neti karo Prastiwi iki anu wae girong. Misowa anu wae. Yo guys. Iya. Ayo. Yai telu. Tak hitungi. Ya. 1 2 3 ya. Misowa caping gunung. Nah, terus yuk nadyan wadon sarta Nadyan wadon sarta kene ora nyambut gawe sing telu kae engko njur kon ngopo makan gaji buta. Ora, engko ana dingu nek pas ndangdut caping gunung sing girong wong telu kuwi. Prastiwi engko mengkane muni, heeh. Nah, ya ora apik. Lanang Inomane banyu ya. Dek jaman berjuang jor kelingan Yo ya anu jarene wis manang katurutan sing
sembah nuwun. Diaturake tembang kangen. Heeh. Lho, layang nganti ting telepok ora karo-karuan. Grajagan Banyuwangi. Ya, ki jane sing bener Tiwul Gunung Kidul apa Gunung Kidul Handayani. Tiwul Gunung Kidul no. Ya, Liwung, Langgam Gelo, Pamer Bojo. Ya, lumpuk. Ayo jumeneng gacak-gacakan. Si gendut dan si kuru. Bawang merah karo bawang putih. Ha iya. Ki upama didadekke fragmen bawang merah bawang putih ngono, aning sindene ora ana sing galak. Bawang merah bawang putih sing disio-sio Elisa, bawang merahe Tatin. Ha iya. Bawang putih Elisa. Wah, apik kok. Ya rong karuan, Tru. Heeh. Ngono kuwi kadang kala sok sukses sok ora. Ning jukuke pramen wong-wong sing durung tau nang panggung kaya wingi Katno kae. Apik dadine. Ya. Ya ngaturke tembang apa? Wong loro kudu kompak ora diya-dinia. Apa, Mbak? Lah apa manut aku? Hah? Manut. Alah manutan. Aku lagi manutan no. Oh, tenane. Lagi ngopo? Ora protes? Rak. Ket mau disio-sio ya aku manut. Ora disio-sio iki tandha tresna asih kok. Apa nek tresna ngono kuwi? Lho, tresna ki bermacam-macam. Lho, ana sing tresna ki dirangkul, disayang, dilus-lus bathuke. Kuwi tresna. Ana sing jane ngandani karo kowe getak-getak ning jane atine tresna ki ya ana. Ya kaya ngene mau sing tak lakoni. Berarti jenengan tresna. Lho. Hah? Heeh, piye? Tresna karo aku? Maksudnya tresna antaraning aku sebagai pengareping para rombongan, kowe rombongan kuwi tak tresnani ora werna-werna ta pikirane. Lagi kula ora warna-warna ming tekon lho. Heeh, sing ngono kuwi karepku, ora selebihnya tidak. Selebihnya apa toh? Tidak. Iya, selebihnya apa? Enggak lebih kok, itu hanya lebih tiga nyari kita. Lebih tiga nyari. Ayo, nembang apa? Ah, ya. Anu lali janjine mawon, disuwun. Dibawani, yo. Nggih. Pangkur Rinoso. Saya karose. Ayo. Kula meneh. Ayo sono. Elisa? Ayo dobel wong loro. Heeh. Iki tapi bawane khusus Mbak Tatin lho, Pak. Ana transferan. Oh iya. Oh iya. Syukur. Lumayan. Pundi? Iki tak wacake sik to rasa kesusu to. Oh nggih. Lho kok dihapus. Oh, rasida. Pesan ini dihapus. Oh, berarti rasida mau kaya makting. Metu gambare slip pembayaran mau lho. Saono wis. Wis diklaske wae. Ayo. Mpun. Ayo. Angkor Rinoso. Angkor Wiralama mbok. Apa kok? Wirama. Angkor Wiralama. Wirama. Ayo karang lambene ketekuk kok. Kan mijetke jarene. Apa? Jarene kowe? Jarene genjek kan mijetke. Lah kowe muni ra? Lumat aku kok parapane do elek-elek. Genjik. Bagus diparapi genjik. Ayo. Rin. Nok kodhoke. Mulane Kualat iki maune. Napa? kodhok apa-apa. Njajal disogok matet ngono. Nek didungo mateot berarti kodhok. Sogok mak yung ngono e. Wong. Aja diwarai to. Oh iki senengane kok diwarai. Oh iki sing lambene wis bacut masuk neraka. Lah padha delange ya masuk neraka. Ya ora. Aku ki nglipur wong akeh kok. Nek kowe iki jane lambene wonge mlebu swarga ning lambene ning neraka. Rina
apa e? Hah? Oh ngantuk to. Oh sinden ki nek ngantuk ki matane disemprot. Apa? Mulane kok ado melek. Jenengan ngantuk ora? Hah? Jenengan ngantuk. Arep gebyur mesti. Aku wis ngerti kok. Ora apa-apa ra Mbok ngantuk. Gebyuren ayo. Wani aku tepan. Lah ngapa e? Wani name aku udah ayo gebyuren. Kamu ngantuk kok tekan muda. Ayo men. Engko nek teles lambine pancen yo werna-werna le nggo cegah ngantuk. Nek tiwik disemprot raine. Nek ora isa mangan ayo. Mbok yo sithik-sithik. Kuwi mamah kaya ngrekoso banget. Mbok dimamahke. Pancal ndasmu lho. Lah ngapa ta? Mamahke dengkul. Iki dikeke nyos. Aku mamah wis ra lembut kok. Mergane ngapa? Ompong lho kene iki sompong kabeh kuwi. Kayak sapi. Heeh. Wis iki wis mek tak jabutke loro iso nek prai arep tak jabutke loro kabeh wis cilaka iki ora ganteng. Waduh. Bayane ora. Wis ora iso ngletak ya. Sesuk nek wis kene ompong nek kowe pengen tak mamah jajal lho ye. Ya ngompong kok mamah Tak iki. keke pinggir wis. Ayo sa, kowe sa. Arisa ora apal kok. Bisa ya dia. Oh iya. Waduh. Kapan sumending sisihmu Mula ora ngantuk Arisa ki nek mangan. Angel to le lembut. Aku tisu kok sik tomplok. pedes. Kowe nek meteng ki ra entuk mangan pedes. Wes ngomong sapa? Aku nek bayune kepedesen ning jero gedabikan. Dadak nyusul bapakne kon ngeneng-ngenengi. Kon ngepok-pok. Ayo. Ratri rinoso rino apa Jan? Iki sing nadane minor ki tantine kabeh. Urung, Kak. Hah? Urung. Ya kowe wae. Ngapa aku? Bal-balan apa ngapa? Ya kene tak tendang ini. Ya aja cilike balik. Setan ora. Ya aku dijukuk ora iki. Yen wis rina enggal Pulang. ratri kang kadulu. Iki tiba nggih. Mung sliramu tanon liyan. Udah ora ngono ya, Gong. Aku ora apal kok. Mong sliramu tanah Liyan apa liya? liya Oh iya. tak tresnani lahe
Urung ya iki ya. Empun. Pon. Oh. Jelas. Kok ora nganggo. Oh, padha tiwik Ora ya Allah. Amin ngono ae lho. Lah kan gak pilih. Beda. Wah. Wah, Bagong ki ora ngerti bawa kuwi kae-kae sing tembang ndak pilih. Nah iki pangkur rinoso. Nggih. Oh, ayo pangkur ki werna-werna e. Ana sing pangkur Tanjung Gunung sing nggo gebrak daerah Pundong. Ana ya, ana pangkur Macan Ucul ya ana, pangkur Segara Kidul ya ana. Oh iya. Pangkur Macan. Kae macane Ucul. Lah dalah, ngono kae. Werna-werna kok anggitaning para empu, anggitaning para pinter iki biyen macem-macem kok. Sing jenek Yoja sing kondang ya Yang Cakrawarsita. Kuwi dengan ketawang Basanta. Heeh. Kuwi tau tekan NASA kono. Tawang Basanta Kinarto Sabda ya karyane pirang-pirang. Oh. Kabeh iki duwe ciptaan dhewe-dhewe kok. Oh iya, Tru. Nek penyanyi. Yo mangga diteruske. Wah, kowe gawe gelo senengane ora. Yo, mangga tak ndendang. Yo.
bodal dhewe. Tetep bodal dhewe. Truk. Piye Dik Bagong? Ana transferan pamundutan lagu. Oh iya, saka sapa? Saka Mas Sutrisno Ciko, Jakarta. Wo. Nyuwun tembang Sesideman. Kakintun kagem para pandemen ringgit wacucal sedaya mawon. Matur nuwun. Ya, kagem Mbak Hana Pertiwi. Oh ya, wala. Tiwi iki mulai ana penggemari. Heeh. 100 ditransfer. Nah iya. 100 e ditransfer. Ngebak-baki. Apa jenenge? Ngebak-baki wadah ATM. Wadah ATM iki ora dong kuwi. Aku iki sebenarnya ra iso lho terus njukuk ning ATM iki. Tapi anggere muni tak cempluke cekluk ngono ki metu angkane iki tak tulis nomorku telepon. 081 lho bali meneh kertune metu meneh tak lebokke meneh apa wis senengane negeske sing elek-elek lho wong kertu ki dilebokke cetut ngono kae terus metu nomere mlebu kok mak cetut karang rada meksae udus kowe luput boleh arep nendangke kematke sik gong ora. Ayo. Ana Pertiwi jumeneng. Junemeng. Heeh. Hah? Gringgingen. Diurut sik Pampi. Bagong usruk gepe nek karo sinden. Nek karo Wiyagana pincang sithik kowe kenapa kesandung matamu yayang. Nek karo sinden. Muni ana sing gringgingen durut apa piye? Presake, Pak. Jan emboh aku ki kok. Heeh. Aku iki tandha tresnane pimpinan karo anggota ngono. Oh. Ki Prastiwi rong tak tileki ya. Heeh. Tak gawake karet. Lah ngopo? Anggere kelekaran tak jepret. Tangi aleman. Pak ngendikane Mbak Tatin kendilas. Oh, Tatin ki aja sok kuku cangkeme elek kuwi. Kejaba mecucu tangkeme elek Tatin. Ya. Dibawani. Wiwitane andherek sang pekek. Pekok loro. Melu wae rak. Ayo, wi. Wiwitane anderek sang pekek. Sinden menengan ora tau omong, ora tau ngombe, ora tau mangan, ngerti-ngerti semaput. Ayo wong Jawa ngombe ya ora apa-apa kok. Ora tau omong lho. Heeh. Anggere muni Tatin jejer ayu. Wis. Engko Agnes jejer Orisa. Wis. Wis aku nganti jleh ndelokke iki. Nek ora omong ya selfie. Heeh. Wis sing di selfie iki wetengmu kowe. Udele mendonong. Ora ketok ning aku ki apal karo wong meteng. Wong biyen aku sok ngelus-elus ngene bojoku. Iki kok tukul daging iki. Iki wudel, Mas. Oh, kok mendonong. Kok mesti ya? Ambo. Kedesuk saka jero. Kang olah budaya nyemelangi kowe iki rasa sok diminir-minirke to rasa sok dimiring-miringke kang olah budaya nyalai
penciptane dukane Pak Sukron mengko. Niki lho Pak sing sok menir-menirke. Matamu. Mboten kerasa ya, Pak. Wah. Ayo wis. Wis terus iki pasang ngrungokke lambene penabo. Aku iki nek penabuh anteng nesu. Nek gemerah ya tok elekke. Aku nek penabuh anteng iki kaya kepengin turu ae lho. Sowan menyang kutha gedhe. nyuwara ya nyuwara ning suarane iki nek ape digawe kaya wayang golek purwa nganu ae lho Sunda ae lho. Misalnya aku muni, iki artine apa jenenge peresmian balai desa. Terus kok iso balai desa? Sebab apa? Nah, sebabnya tak wangsuli ngene. Ngono kuwi ora mung dadi clebung. Dadi ditata ya kon ditata. Ditata ndasmu. Ora nesu kok. Salahe kok wangsulan ditata apane? Ditata kata-katane kowe. Sekolah ora kowe, Njik. Men, ning marahi ra kesel lho terus ngene. Yo, bendara terus yung-yun selendang kuning selendangku tatapono wis selendang biru ya Kong wis bar diwenter kurang ngel to kang saking wukir tadi le memberikan penyuluhan wis leren ngantuk bisa swara kurang permana ning wasis nimbo ngungrung marang pendosa bendoro ngungrung marang bendara Sang Dyah Ayu pijet anggere muni ayu kok pijet lho pijer ngincangake alis pijer ngincangake setut terus no sesideman nang windrek-ndrek ya Gong ya monggo kanca-kanca siap tabuhe dicekel mripate diiremke antene ora bener le nabu monggo terus no sesideman
tenana. Ayo menganu jukuke swara ora nyemedeni lho, linge nggoke swara ora. Oh, Nggih, mboten krasa niku wau lho, Pak. Ngene iki lho, tegese nadane cocok sithik. Luwe becik patenana. Ngono. Aku iki sok muni luwe becik. Ayo nyemelangi tok kene iki sing ngrungokke tratapane. Tratapan. Atiku tratapan. Aku lagu kuno banget kok dinyanyekke ngono. Karo kowe wong ayu sing bakul lemper. Nyanyi kok guyu dhewe. Lempermu pancen super. Wis mengko gampang. Resik sun rupung laler. Ayo. Luwe becik. Luwe becik patenana. Liwat kincanging alismu. Monggo. Liwat kincanging alismu. Kawoso urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke ayo
silakan kembali ke tempat. Maaf ya, Pak. Apa? Maaf. Maaf ngapa? Tadi ada yang lupa. Hah? Tadi ada yang lupa. Kowe iki wis ora tau obah, meneng wae nek omongan lirik. Krunguku saka kono. Maaf ya, Pak. Jebule, maaf ya, Pak. Krunguku, maaf ya, Pak. Lho ngapain suruh maaf? Enggak maaf aja lebar suruh maaf. Wah, seneng ya. Kaya tetembangan iki nek penak-penake iki jan rasane kaya ora krasa ngerti-ngerti wis bangun kok bangun. Bangun gagat esuk ning ya ditutuke ya, Tru. Ya. Sing kemareng tampil meneh sapa? Duetkan lagi. Heeh. Mister Elisa dan Mister Mendem. Sapa Mister Mendem? Tatin. Oh iya. Duetke meneh loro. Iki lagi dadi bintang ya loro. Heeh. Sing siji bintang Kejora. Sing siji bintang Joko Belek. Wis ben ra apa-apa. Aku ki sia-sia karo Tatin ning asline aku ki tresna lho, Tru. Tak mimi tenan bocah kuwi. Iya. Di apa kan? Di meme. Tegese di maneman. Heeh. Kowe ngomong kebablasan tak tutuk siramu kowe. Bablasan piye maksude? Mimi ngono. Ya ora. Ya. Monggo-monggo Mbak Tatin. Maneng mriki. Duet kalih Mas Genji. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Iki. Terus sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul metu ngadep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden Tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten ngomah ya wis galak lho, Pak. Ngomah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Oh iya? Jebulane ngono ya? Iya. Ketoke merak ati. Nek aku Mutar bojone wis ora respon wis besengut kok. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki muni ora wae. Masih jane. Ha kuwi aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. Ora gagas kok. Ora gagas ya pisan ya. Ngingkar. Ngapa we? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu. Iya. Ya. Ya ngapa? Ya ngapa? Nembang apa macul? Kowe arep macul Tatin po? Ora. Wani ye. Wah, gedene semono dipajak. Kalau ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya? Jos. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jas. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo isajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis iki kanca-kanca kasih delok aku. Lah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku.
Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku wingi arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kayak ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak Tak piye? tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku sendiri. wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarang. Lah. Cocok. Iya iki dite 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Wong rumah Ya karo aku bareng. Ha, iya, Kowe ora tak- kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tau. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ora Lah. dibagi ya. Ha iya bener, nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Ya, Kaya wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya, Cek. Nah, arep gandrung kowe. Ya kok sikik lagi dicopot klipe kok yo. Kota. Ah. Matur nuwun Kanjeng nggih. Nyai iki tatin. Men ditampani dhewe. Ya kowe kaya Bagong niku iki. Nampani 100 ki ana din 50, ngono njukan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lobok ngendi? Kene. Lho Bu, lebono kene. Ya jangan. Leboke ngendi ngene tatin? Ih, Kuwi ana sake apa? ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang itu 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tahu ngejak aku. Sesuk tak ajak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Ora, yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Silar ngapa? Wong aku ya ora kon kok kowe kesusu ki ngopo? Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah Dalang ki rak mampir enten. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki tak kon permisi. Sesuk nek ora payu ki gawe cara rada arang lipayu kae ngarep omake tukoki plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit ngono. Dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo ngono. Dulu udah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane iki gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa medar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu bocene iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Gus. Heeh. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Ya mbok. Ya mbok. Oh jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delengan burimu lho.
Ora apa-apa. Ora apa-apa.